Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Pripun kabare sedaya? Alhamdulillah, Bu Guru nggih sae-sae mawon. Dinten niki kita sinau basa Jawa. Sadurunge kita sinau basa Jawa, monggo kita sareng-sareng maos donga rumiyin. Ila hadratin nabiyil mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa ila hadrati Syekh Hasim Asy'ari wa ila muassis ta'limiyah Kebonsari wa asatidina wa talamidina wa walidina al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma waj'alni min 'ibadika sholihin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhallu bihil 'uqadu wa taghfariju bihil qurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Materi basa Jawa dinten niki yaiku tembang dolanan. Apa sih tembang dolanan iku? Tembang dolanan yaiku salah sawijining jenis tembang Jawa kang kaiket kang ditembangake sinambi dolanan utawa gampange ya iku lagu. Lagu sing biasae dinyanyekno pas kita lagi dolanan. Apa wae contone tembang dolanan? Nah, tembang dolanan iku koyok mentok-mentok, lepetan, jamuran, jaranan, cublak-cublak suweng, ontong-ontong bolong, gundul-gundul pacul, kupu kuwi, lan pitik tukung. Iki kabeh jenenge judul lagu sing biasae digawe dolanan utawa bisa disebut tembang dolanan. Nah, salah sijine contoh tembang dolanan yaiku mentok-mentok. Lague bisa kalian rungokno di YouTube. Iki contoh lirike. Mentok-mentok tak kandani, mung rupamu angisin-ngisini, mbok yo aja ngetok ana kandang bae, enak-enak ngorok ora nyambut gawe. Mentok-mentok mung lakumu megal-megol gawe guyu. Nah, artine mentok-mentok tak kandani, rupamu iku elek ngisin-ngisini, ojo ngetok di kandang ae, enak-enak ngorok, ora nyambut gawe.
lakune mentok iku megal-megol nggarai uang guyu. Nah, apa sih Bu maksudnya tembang dolanan iki? Nah, pesen utawa tulodo becik sing bisa kita jupuk saka tembang dolanan mentok-mentok mau ya iku mujutake pasemon munawa dadi wong iku aja keset kudus regep nyambut gawe supaya ora ngisin-ngisini. Bocah-bocah, yen dadi bocah iku ora oleh males, kudus regep nyambut gawe supaya ora ngisin-ngisini. Lek saiki kan bocah-bocah ora lagi nyambut gawe, berarti kudus regep sekolah, kudus regep sinau yen ora ngisin-ngisini wong tuane. Paham nggih? Nah, iki ana tembang dolanan gundul-gundul pacul. Coba ya, dinyanyikno bareng-bareng. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul glimpang sekone dadi sak latar, wakul glimpang sekone dadi sak latar. Nah, apa Bu pesene tembang dolanan gundul-gundul pacul iki? Nah, pesen utawa tulodo becik tembang dolanan gundul-gundul pacul ya iku supaya ora dadi wong sing sombong. Terus lanjut kidang talun. Kidang talun mangan kacang talun, mil ketemil si kidang mangan lembayung. Iku contohe tembang dolanan. Alhamdulillah, pelajaran sakniki sampun mantun. Mugi-mugi saged manfaat damel sedaya. Tugas saking Bu Guru pun supe dikerjakaken. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.